kang ora ana potong tangan iku maujud fihi ing dalem ma. Abarona sapa Muhammad bin Khalid bin Khalid. Kala ngucap sapa Muhammad. Hadasana sapa Abi kala ngucap sapa Abi hadasana sapa Salamatu yakni ngarebake sapa Salamah Ibna Abdul Malik ing Abdul Malik Al-Awsaiyah. Anil Hasani wa tawi Al Hasan iku Ibnu Sholihin an Yahya bin Sa'idin anil Qasim bin Muhammad bin Abi Bakrin an Rafi bin Khadijin kula ngucap sapa Rafi sami itu krungu ingsun Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam ya kula hale dawuh sapa Rasul laqad arana potong tangan iku maujud fi samaran ing dalem fi samarin ing dalem nyolong buah sing apa isih gumantung ning wit tapi nak sithik walaka sarin lan ora ing sing wakeh abarna sapa Amr bin Aliyin kala ngucap sapa Amr sami krungu ingsun Yahya bin Sa'idin ing Yahya bin Sa'id Al-Qattanu yaqulu hal ngucap sapa Yahya hadasana sapa Yahya bin Sa'idin an Muhammad bin Yahya bin Hibbana an Rafi bin Khadijin kala ngucap sapa Rafi sami krungu ingsun Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqulu hal dawuh sapa Nabi laqad arana potong tangan iku maujud fi simarin ing dalem buah wala kasarin lan ora sing akeh. Abaroni sapa Yahya bin Habib bin Arabiyin kala ngucap sapa Yahya hadasana sapa Hammadun an Yahya an Muhammad bin Yahya bin Hibbana an Rafi bin Khadijin kala ngucap sapa Rafi sami tukurung ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kula hale dawuh sapa Rasul laqad arana potong tangan iku maujud fi samarin dalam buah wala kasarin lan ora sing akeh dalam arti sak dompolan ngono kuwi. Abarona sapa Abdurrahman bin Muhammad bin Salamin kula ngucap sapa Abdurrahman hadasana sapa Abu Muawiyah an Yahya bin Sa'idin an Muhammad bin Yahya bin Hibbana an Rafi bin Khadijin kula ngucap sapa Rafi kula dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laqad arana potong tangan iku maujud fi samarin wala kasarin. Abarona sapa Abdul Hamid bin Muhammadin kala ngucap sapa Abdul Hamid hadasana sapa Mahladun kala ngucap sapa Mahlad hadasana sapa Sufyanu an Yahya an Muhammad bin Yahya bin Hibbana an Rafi bin Khadijin an Nabi kala dawuh sapa Nabi laqad arana potong tangan iku maujud fi samarin dalem buah wala kasarin lan ora sak dompolan sing akeh. Abarona sapa Muhammad bin Ismail bin Ibrahim kala ngucap sapa Ismail hadasana sapa Abu Nuaimin an Sufyana an Yahya an Muhammad bin Yahya bin Hibbana an Rafi bin Khadijin kala ngucap sapa Rafi kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laqad arana potong tangan iku maujud fi samarin dalam buah wala kasarin. Abarona sapa Ahmad bin Muhammad bin Ubaidillah wa huwa tawi Ubaidillah iku Ibnu Abi Raja'in kala ngucap sapa Abi Raja Ibnu Abi Raja hadasana sapa Waqi'un an Sufyana an Yahya bin Sa'idin an Muhammad bin Yahya bin Hibbana an amhi Wasi'in hiya Wasi' an Rafi ibn Khadijin kala ngucap sapa Rafi kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laqad arana potong tangan iku maujud fi samarin dalem buah wala kasarin lan ora sing wakeh sak dalam arti sak dompolan. Abarona sapa Qutaibah kala ngucap sapa Qutaibah hadasana sapa Al-Laisu an Yahya bin Sa'idin an Muhammad bin Yahya bin Hibbana an ammihi saking pamane Yahya apa ana Rafi bin Khadijin niku kala ngucap sapa Rafi sami tukurung ingsun Rasulullah ing Rasul yaqulu hal dawuh sapa Rasul laqad arana potong tangan iku maujud fi samarin wala kasarin wal kasaru utawi maknane al kasar iku al jumaru tegese sak dompolan utawa sak janjang ngono kuwi
Akhbarana sapa Muhammad bin Ali bin Maimunin. Kala ngucap sapa Muhammad, hadasana sapa Sa'id bin Mansurin. Kala ngucap sapa Sa'id, hadasana sapa Abdul Aziz bin Muhammadin an Yahya bin Sa'idin an Muhammad bin Yahya bin Hibbana an Abi Maimunin an Rafi bin Hadijin. Apa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kukala dawa sapa Rasul, lakot arana potong tangan iku maujud fi samarin wala kasarin. Kala ngucap sapa Abu Abdurrahman, hadza utawi iki hadis iku khotoun luput. Wa Abu Maimunah utawi Abu Maimun iku la a'rifu ora ngerti ingsun. Hu ing Abu Maimun. Abarona sapa Al-Husain bin Mansurin, kula ngucap sapa Al-Husain. Hadasana sapa Abu Usama, kula ngucap sapa Abu Usama. Hadasana sapa Yahya bin Sa'idin. An Muhammad bin Yahya bin Hibbana an rajulin saking wong lanang min qaumihi saking qaumi Muhammad bin Yahya an Rafi ibni Hadijin kala ngucap sapa Rafi sami tu krungu ingsun Rasulullah ing Rasul ya kula hale dawa sapa Rasul laqad arana potong tangan iku maujud fi samarin wala kasarin ambaruna sapa Amr bin Aliyin kala ngucap sapa Amr hadasana sapa Bisrun, kala ngucap sapa Bisrun, hadasana sapa Yahya bin Sa'idin, apa ana rajulan sunne wong lanang min qaumihi saking kaume Yahya. Iku hadasan ceritane sapa rajul hu ing Yahya an ammatin saking bibi lahu keduwe rajul. Apa ana Rafi abna Hadij jenenge Rafi bin Hadij, iku kala ngucap sapa Rafi, sami tu krungu ingsun Rasulullah ing Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya kula ale dawuh sapa Nabi laqad arana potong tangan iku maujud fi samarin wala kasarin. Ambaruna sapa Abdul Wahib bin Abdis Somadi ibni Aliyin an Mahlatin an Sufyana an Abi Zubairi an Jabirin an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kala dawuh sapa Nabi laisa rana iku ala khainin ing atase wong kang cidra. Wala muntahibin lan ora wong kang ngerampok. Wala muhtalisin nan ora wong kang njambret utawa ngrampok ya padha. Muhtalis iku njupuk secara terang-terangan. Apa qotun potong tangan lam yasma kang ora krungu ing hadis sapa Sufyan min Abi Zubairi. Abarona sapa Mahmud bin Hailana kala ngucap sapa Mahmud hadasana sapa Abu Dawud al Khufariyo an Sufyana an Ibni Jurejin an Abi Zubairi an Jabirin kala ngucap sapa Jabir kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laisa ora ono ala kho ini niku ngatasi wong kang cidra wala muntahibin lan ora wong kang ngerampok wa muhtalisin lan wong sing ngerampok kaya padha apa qotun walam yasma lan ra krungu hu ing hadis aidon halim melih sapa Ibnu Jurejin Ibnu Juret min Abi Zubairi. Abaroni sapa Ibrahim bin Hasani an Hajjajin kala ngucap sapa Hajjat kala ngucap sapa Ibnu Jurejin kala ngucap sapa Ibnu Juret kala ngucap sapa Abu Zubairi an Jabirin an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam laisa rana alal muhtalisi kuwi ngatasi wong kang ngrampak apa kot undugel tangan. Ambarane sapa Ibrahim bin Hasani an Hajjajin kala ngucap sapa Hajjat kala ngucap sapa Ibnu Jurejin kala ngucap sapa Abu Zubairi kala ngucap sapa Jabirun laisa rana alal kho ini kuwi ngatasi wong kang cidra apa kot potong tangan. Kala ngucap sapa Abu Abdurrahmani wa qad rawalan teman-teman ngriwayatake hadal hadis ing hadis an Ibni Jurejin sapa Isa bin Yunus Isa bin Yunus wal Fadl bin Musa wa ibn Wahbin wa Muhammad bin Rabi'atah wa Mahlat bin Yazid wa Salamah bin Sa'idin al-Basri utawi Salamah bin Sa'id iku thiqatun kena dipercaya. Kala ngucap sapa Ibnu Abi Sofwana wa kana lan ana sapa Abi Sofwan iku khairu ahli zamanihi luweh baguse ahline mongsone Ibnu Abi Sofwan. Falam yakul nuli orang ngucap sapa ahadun wong suci minhum saking rawi kuwi mau sing rupane Ibnu Jurej, Yunus, terus Fadl bin Musa, terus Ibnu Wahbin sak liyane iku wau. Hadasa ing lafal hadasa. Hadasan ceritane ni ing ingsun sapa Abu Zubairi wala ahsabu lan ora nyono ingsun wala ahsabu lan ora nyono ingsun wala ahsabu lan ora nyono ingsun hu ing
Muhammad bin Rabi iku wau sami akang krungu sapa Muhammad bin Rabi hu ing hadis min Abi Zubairi wallahu utawi Gusti Allah taala halimahul rawah iku alamu zat kang moho ngudaneni abarana sapa Khalid bin Nuruhin ad-Dimaski kala ngucap sapa Khalid hadasana sapa Yazid yakni ngarepake sapa Yazid Ibnu Khalid ibni Yazid ing Ibnu Khalid bin Yazid Ibni Abdillah ibni Mauhib bin anak lanang Abdillah bin Mauhib kala ngucap sapa Ibnu Abdillah hadasana sapa Syababatu anil Mughirah ibni Muslimin an Abi Zubairi an Jabirin kala ngucap sapa Jabir kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laisa rono ala muhtalisun iku ing atase perampok wala muntahibin lan tegese perampok ya padha wala inin lan ora wong kang cedra apa koton potong tangan abarona sapa Muhammad bin Lalai kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa Abu Khalidin an As'atha an Abi Zubairi an Jabirin kala ngucap sapa Jabir laisa rono ala inin iku ngatasi wong kang cedra apa koton potong tangan kala ngucap sapa Abu Abdurrahmani As'athu bin Sawarin utawi As'as bin Sawar iku dhaifun apes babu qad irrajuli iku bab ngetoke tangane wong lanang minasyariki sebab maling ba'dal yadi ing dalem ora rajuli babu qad irrijli iku bab ngetok sikil minasyariki saking maling ba'dal yadi ing dalem sakwise dipotong tangane lah tangane entek wesane ya gentenan berarti sing ketok apa sikil tangane wis buntung nganti kene kok isih maling terus ya wis gentenan kono sikile sing diketok Abarana sapa Sulaiman bin Salmin Al-Masahifiyu Al-Balhiyu kala ngucap sapa Sulaiman hadasana sapa An-Nadr bin Sumailin kala ngucap sapa An-Nadr hadasana sapa Hammadun kala ngucap sapa Hammad amba ana sapa Yusufu anil Harits bin Hatibin aba ana Rasulullah Rasul sallallahu alaihi wasallam iku utiyah ditekani sapa Nabi bilisin kelawan maling faqala nuli dawuh sapa Nabi uktulu matenana sapa sira kabeh hu ing lisin. Faqalu nuli ngucap sapa sahabat, "Ya Rasulullah, inna masara kang ing pesene nyolong sapa lisin." Faqala nuli dawuh sapa Nabi, "Uktulu hu ing lisin." Qalu padha ngucap sapa sahabat, "Ya Rasulullah, duh Gusti Rasul, inna masara kang ing pesene nyolong sapa lisin." Kala dawuh sapa Nabi, "Iktau." Ngetok sapa sira kabeh ya dawuh ing tangane lisin. Kala ngucap sapa iki wae sing riwayatake. Anil Haris nggih. Kala ngucap sapa Haris, sumasaraka nuli nyolong sapa lisin fakutiat nuli ditugel apa rijluhu sikile lisin. Sumasaraka nuli nyolong sapa lisin. Ya ngono ora kapok sikile wis ditugel ya isih nyolong meneh kan. Ya mbah nyolonge nggo apa kuwi? Lah wis ra ndek tangan, lah nyolonge nggo apa? Ya mbah ala ahdi Abu Bakar yang ngatasi Yaman sugenge Abu Bakar. Ketika kepemimpinan dipimpin karo Abu Bakar, wong kuwi ya nyolong meneh. Hatta kutiat sehingga ditugel apa kawamuhu. Sikil karo tangane lisin iku wae. Kuluha ya sakabehane kawam. Kawam ku maknane ge ngadeg kuwi apa? Sikil karo tangan. Sebuntung tek kabeh. Sumasaraka nuli nyolong sapa lisin lho wis pancen nek watek nyolongan ya kapak-kapake ora nyolong ya tangane gatel lho tangan mbek sikile entek ngono ku lho isih nyolong meneh ya ampun nyolonge mbok digeget apa piye al-khamisata ing dalem ambalan kaping 5 wis ping 5 lho kuwi lho kala mong ngucap sapa Abu Bakar kana ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku aklama luweh ngerti bihadza kelawan ikilah saraka aidan al khamisah kala dawuh sapa Nabi uktulu matenana sapa sira hu ing lisin sumadafa'an uli ngowehake sapa Abu Bakar hu ing lisin ilafit yati ngoten nggih ilafit yatin maring bocah nomin Quraisyin saking wong Quraisy liyak tulu krana yen toh mateni sapa fityah hu ing lisin minhum iku minhum setengah saking fityah Abdullah bin Zubair utawi Abdullah bin Zubair wis ale wis piye tangan tek sikil entek iso nyolong neh kono wis kaya cah nom-nom wis ben diwike kono
Sing cah nom-nom kuwi sapa iki? Abdullah bin Zubair. Wa kana lan kono sapa Abdullah iku yuhibbu. Disenengi sapa Abdullah al-imarata ing dadi pemimpin. Pemimpine bocah nom kuwi termasuk sapa Abdullah bin Zubair. Fangkola nuli ngucap sapa Abdullah, Amiru ndadekno pemimpin sira ni ing ingsun alaikum ing atase sira kabeh. Fa ammaru nuli ndadekake pemimpin sapa Fidyah bocah-bocah nom iku wau hu ing Abdullah wa alaihim lan ing atase Fidyah fakana nuli ana sapa Abdullah iku idza doroba ing dalem nalkane juwa tos sapa Abdullah dorobu mongko padha juwa tos sapa Fidyahu ing lisin. Mergo pemimpine Abdullah ngepruk dhisik juwa tos dhisik. Wah, kanca-kancane melu apa njotosi. Hatta kotalu sehingga mateni sapa Fidyahu ing lisin nganti sakma dene wis dimasak ngono. Lha wong ora duwe kapok, Pak. Tangane buntung, sikile buntung kok isih apa nyolong. Ya mbuh mlakune piye, mbuh ngesot, mbuh piye. Njupuke ya piye ya ora ngerti, mbuh nggo cangkem, mbuh nggo apa. Ya kan iki nggo cangkem to isone to. Wis ra ndek tangan, ra ndek sikil. Mbuh mlakune ya piye kuwi. Babukot ilyade ini ku bab ngetok tangan loro. Warijle ini lan sikil loro minasari saking maling. Kenapa sampai sedemikian rupa? Untuk memberi efek jera orang lain. Nak maling kuwi ora apik. Abarona sapa Muhammad bin Abdullah bin Ubaid bin Aqilin. Tapi nek wis dadi watek ya kaya iki ning dhuwur iki mau ceritane. Wis buntung kabeh ngono ya tegel-tegele apa maling. Kala ngucap sapa Muhammad hadasana sapa jadi kala ngucap sapa jadi hadasana sapa Mus'ab bin Tsabitin an Muhammad bin al-Munkadiri an Jabir bin Abdullah kala ngucap sapa Jabir Ji'a ditekani sapa bisa riken maling. Ji'a ditekake sapa bisa riken maling ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Faqala nuli dawuh sapa Nabi uktulu matenana sapa sira kabeh ing syarik. Faqala nuli padha ngucap sapa sahabat ya Rasulullah tu Gusti Rasul inna masara kang ing pesene nyolong sapa syarik. Kala dawuh sapa Nabi iktau nugelo sapa sira kabeh ing syarik. Fakutu anuli ditugel sumaji anuli ditekani sapa bihi syarik. Asan nyata ing dalam ambalan kepindo. Teko meneh, mau wis diketok iki sih teko meneh. Faqala nuli dawuh sapa Nabi uktulu atenana sapa sira kabeh ing syarik. Faqala nuli ngucap sapa sahabat ya Rasulullah inna masar kang ing pestine nyolong sapa syarik. Kala dawuh sapa Nabi Akto ngotok sapa sira kabeh ing syarik. Fakutu nuli diketok sapa syarik. Fautian nuli ditekani. Bihi sapa bihi syarik asal wisata ing dalam ambalan ketelu. Mau wis pindho iki ping telune. Faqala nuli dawuh sapa Nabi uktulu merangano dalam arti mantenan sapa sira kabeh ing syarik. Qalu padha ngucap sapa sahabat ya Rasulullah inna masyarra niki mung maling Nabi. Faqala nuli dawuh sapa Nabi akto ngetok sapa sira kabeh ing syarik. Suma utian nuli ditekani sapa bi syarik arabi atang dalam ambalan kaping 4 nganti ping 4. Faqala nuli dawuh sapa Nabi sembuh ngerti to iki nganti ping 4. Uktulu matenano sapa sira kabeh ing syarik. Qalu padha ngucap sapa sahabat ya Rasulullah tu Gusti Rasul inna masar kang ing pestune nyolong sapa syarik. Kala dawuh sapa Nabi ikta ngetok sapa sira kabeh ing syarik. Fa utiyan nulis ditekani sapa bihi syarik al khamisata ing dalam ambalan kaping 5. Wis nganti ping 5 separah iki. Kala mongko dawuh sapa Nabi uktulu mantenana sapa sira kabeh ing syarik. Kala ngucap sapa Jabirun Jabir fantolakna nuli budal sapa kita bihi kelawan nggawa syarik ilamir badin naami maring kandange Raja Kaya. Akhire dilarak digawa ning kandang gawe ngon-ngon ngono kuwi. Wa hamalna lan numpakake kita ing syarik. Fastalko nuli atang-atang utawa mlomah sapa syarik ala dhuhri ngatasé gegere syarik sumakas sara nuli ngobah-ngobahake sapa syarik ya dahi ing tangane syarik warijlehi lan sikile syarik ya gerek turahan sikile ngono kuwi mbek tangane sing diubah-ubahke ya memberontak hitungane sumakas sara biyadihi warijlehi. Ya tapi ora iso kaya utuh tangane utuh. Wis bayangno dhewe. Wis ra ana tangane ra ana sikile ning iso ubah-ubah.
Fa in sodaat nuli pisah-pisah apa al ibilu unta sumahama nuli nggawa sapa sahabat ali ing atase Syarik asaniyata ing dalem ambalan kaping pindho. Fa fa'ala nuli agawe sapa iku wau sapa mau Syarik misla dalika ing sepadane mengkono lah kasara biyadihi. Sumahamalan nuli nggawa meneh sapa sahabat alih ing atase Syarik iku wau. Asal wisata ing dalem ambalan telu farumaina nuli mbalangi kita hu ing Syarik bil hijarati kelawan watu. Dibualangi nggo watu. Mau pertama dilarak nggo unta. Ditaleni terus talekke ning unta talene iku mau dilarak nggo unta. Nomor telu dibualangi. Fakotalna nuli matani kita hu ing Syarik summa alqaina nuli ngecolake kita hu ing Syarik fi bi'rin ing dalam sumur. Akhire gua sumur. Calke ning jero sumur. Summa romaina nuli balangi kita alaihi ing atase Syarik. Urung puas kok. Cemplung kening jero sumur isih dibalangi. Isih bualangi terus ya. Bil hijarati kelawan watu. Kala ngucap sapa Abu Abdurrahmani. Hadza utawi kilah hadis iku hadisun hadis munkarun kang diingkari. Kitabi hadis iki hadis apa diingkari. Wa Mus'ab bin Tsabit utawi Mus'ab bin Tsabit iku laisa ora ana sapa Mus'ab. Iku bil qawi kuwat apalane. Fil hadis ing dalam hadis wa utawi Allah taala halimul rawah iku alam mutat kang luweh mudanene. Al-qat'u iku potong tangan fi safari ing dalam perjalanan. Abarana sapa Amr bin Utsman. Kala ngucap sapa Amr, hadasane sapa Baqiyah tu. Kala ngucap sapa Baqiyah, hadasane sapa Nafi ibn Yazid. Kala ngucap sapa Nafi, hadasane sapa Haywat ibn Suraihin. An Ayyasib ni Abbasin, an Junadah tabni Abi Umayyah. Kala ngucap sapa Junadah, sami tukurung ingsun. Busrobna Abi Artota, ing Busra bin Abi Artot. Kala ngucap sapa Busrod, sami tukurung ingsun. Rasulullah yang Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu ale dawuh sapa Rasul. Latuk ta ora ditugel apa al aidi biro-biro tangan fis safar ing dalam perjalanan. Abarana sapa Al Hasan bin Mudrikin, kala ngucap sapa Al Hasan. Hadasana sapa Yahya bin Hammadin, kala ngucap sapa Yahya. Hadasana sapa Abu Awanata an Umar. Wa huwa utawi Umar iku Ibnu Abi Salamata. An abihi saking bapaknya Abi Salamah an Abi Hurairah ta anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala dawuh sapa Nabi, idza saraka ing dalem nalikane maling sapa al abdu kawula, fabi mongko adola sapa sira hu ing abet nalikane ana wong kok maling. Walau binasin senajan iku separo harga. Kala ngucap sapa Abu Abdurrahmani Umar bin Abi Salamah utawi Umar bin Abi Salamah iku laisa ora ana sapa Umar iku bil qawi kuat apalane fil hadis ing dalam hadis. Khudul buluhi iku khate kang tumeka wa dzikru sini lan nuture umur alladzi idza balha kang ing dalam nalikane tutuk ha ing sini sapa arrujul wong lanang. Dalam arti iki menerangkan umur berapa orang itu mendapatkan had. Khudul buluh wa dzikru sinni alladzi idza balagha sapa rajul wong lanang wal mar'atu wong wedok. Ukima mongko di jumenenge alaihi ma ing atase rajul karo imro'ah apa al hadu had, hukum had. Umur pira wong iku berhak untuk dihad. Abarana sapa Ismail bin Mas'udin, kula ngucap sapa Ismail, hadasana sapa Khalidun, kula ngucap sapa Khalid, hadasana sapa Syu'batu an Abdul Malik bin Umairin, an Atiyata, ana husni Atiyah, iku ahbaru ngabarake sapa Atiyah, hu ing Abdul Malik. Kuntu ana sapa ingsun. Iku fi sabyi Quraidzah ta ing dalem Bani Quraidzah. Wa kana lan ana sapa Atiyah, iku yan Wakana lanono sapa Atiyah iku yundoru didelok sapa Atiyah. Faman mongko utawi sapa wong iku kharaja wis metu. Apa sa'ratuhu rambut
nganune man kuwi lho. Rambut nganune. Wis ngerti dhewe lah. Kutila mongko dipateni sapa man. Waman utawi sapa wonge iku lam tahruj durung metu. Apa sa'ratuhu. Rambut kuwi lho, wis ngerti dhewe. Nek wis mentu ngono wis dewasa. Ukurane kuwi nek wis ngono-ngonoke. Jadi zaman riyen nggih ngoten. Lho zaman dhisik kan urung ngono, apa wi akta kelahiran. Ana sahabate Nabi sing meh nderek perang bocah nom ngono kuwi. Sah nom urung mentu brengose kan saya bocah urung ana brengose kan balik neh. Mangkat melih let pirang tahun ana perang melih mangkat melih. Lha brengose urung tukul terus kon ngecek. Kuwi ngonomu wis tukul urung rambut anu. Anak wis ana ya berarti entuk. Anak urung ya urung entuk. Wong urung dewasa isih bocah ngono kok. Lah nggonmu wis mentu apa durung? Anak wis mentu berarti wis dewasa. Nek wis dewasa ngono berarti hukum had itu berlaku. Ustuhi mongko diuripi sapa man. Walam yuktal lan ora dipateni sapa man. Jadi ukuran orang itu dihad ketika sudah dewasa. Ukuran dewasane kuwi mau nek ana rambut kumprunge wis iso tukul. Nek urung tukul ya berarti durung. Bismillahirrahmanirrahim. Ta'liqu yadi syariki iku nggantungake tangane maling fi unukihi ing dalam gulune sarik. Tangane ditewaleni ning gulu. Ahbarana sapa? Suwaid bin Nasrin, kula ngucap sapa Suwaid. Ambana sapa Abdullah an Abi Bakr bin Aliin an Nil Hajjaji an Makhulin an Ibni Muhairizin. Kula ngucap sapa Ibni Muhairiz. Salu takon ingsun Fadullah tabna Ubaidin ing Fadullah bin Ubaid. An ta'liqi yadi syariki saking gantungake tangane maling fi unukihi ing dalem gulune sarik. Kula ngucap sapa Fadullah sunnatun iku tindak laku sunnah. Kotaan nugel sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya dasariken ing tangane maling. Wa ala kolon gantungake sapa Nabi ya dahu ing tangane sarik fi unukihi ing dalem gulune sarik. Abarana sapa Muhammad bin Basar dan kula ngucap sapa Muhammad hadasane sapa Umar bin Aliyin al-Muqaddami. Kala ngucap sapa Umar, hadasana sapa Al-Hajjaju an Makhulin an Abdurrahman ibni Muhairizin. Kala ngucap sapa Ibnu Muhairiz. Kultu ngucap ingsun li Fadullah ibn Ubaidin, araita ana tok ngerti sira. Ta'liqal yadi ing gandungake tangan fi unuki sariki ing dalem gulune maling. Iku minas sunnati. Setengah saking sunnah. Ndak kuwi ndak sunnah kowe ndak ngerti ngono kuwi. Wa utawi ta'liqal yadi fi unuki sarik. Kala ngucap sapa? Sapa iki wae sing ditakoni? Fadullah nggih. Fadullah. Kala ngucap sapa Fadullah? Naam ya. Ya ngono kuwi termasuk sunnah. Oh dia ditekani sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bisariken kelawan maling. Faqad anul nugel sapa Nabi. Ya dahu ing tangane sarik. Wa ala kolan gantungake sapa Nabi. Hu ing yadahu fi unuki ing dalam gulune sarik. Kala ngucap sapa Abu Abdurrahman al-Hajjaju utawi Hajjat Ibnu Arta ta ya Ibnu Arta iku dhaifun abas wala yuhtajulan ora kena di kanggo hujjah apa bihadisihi hadise Hajjaj. Abarane sapa Amr bin Mansurin. Kala ngucap sapa Amr hadasana sapa Hasan bin Abdillah. Kala ngucap sapa Hasan hadasana sapa Al-Mufaddal bin Fadlalata an Yunus bin Yazid. Kala ngucap sapa Yunus sama itu krungu ingsun Sa'd bin Ibrahim ing Sa'd bin Ibrahim. Hadis walen ceritani sapa Sa'd anil Miswar bin Ibrahim an Abdurrahman bin Aufin apa ana Rasulullah Rasul sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Rasul la yuharramu ora kena ditempohi sapa sahibu sarakotin wong kang kemalingan. Idza uqima ing dalem nalikane dijumenengake alih ing atase syarik apa al haddu hukum had. Kala ngucap
sapa Abu Abdurrahmani wa hadza tawil hadis iku mursalun dimursalake walaisalan ora ana apa hadzal hadis iku bisa biden tetep Kitabul Aimani iku Kitabul Imani iku bab kitab nerangake iman wa syara'i ihlan pira-pira syariat atau aturane iman dikru afdholil a'mali iku nutur pira-pira keutamane pira-pira amal. Hadasana sapa Abu Abdurrahmani Ahmad bin Suaibin min lafzi saking lafale Abu Abdurrahman kula ngucap sapa Abu Abdurrahman ambana sapa Amr bin Ali kula ngucap sapa Amr hadasana sapa Abdurrahmani kula ngucap sapa Abdurrahman hadasana sapa Ibrahim bin Sa'din an Zuhri an Sa'id bin Musayyabi an Abi Hurairah apa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku suwilah ditakoni sapa Nabi ayul a'mal utawi endi-endine pira-pira amal iku afdhalu luwih utama Nabi amal sing utama niku napa kala dawuh sapa Nabi al imanu iku iman billahi lawan Allah wa rasulihan rasul Allah akhbarana sapa Harun bin Abdullah kala ngucap sapa Harun hadasana sapa Hajjajun an Ibni Jurayjin kala ngucap sapa Ibni Jurayd hadasana sapa Utsman bin Abi Sulaimana an Aliyin al-Azdi an Ubaidillah ibn Umairin an Abdillah ibn Habasyiyin al-Khaf'ami apa ana nabi sedaya nabi kusila ditakoni sapa nabi ayul a'mali utawi endi-endine amal iku afdhalu luwih utama Pakolan luwih dawuh sapa nabi imanun ai a'malul afdhal iku imanun iman la syakka ora ana mamang iku maujud fi ing dalem iman sing kuat sing ora ana kemamangan wa jihadun lan jihad lahululah kang ora cedra utawa ora ngapusi fihi ing dalem jihad lahululah kang ora ana cedra iku maujud fihi ing dalem jihad wa hajatun lan haji mabrurun kang mabrur iku maknane mundak-mundak bagus e balik haji ya kudu saya sregep ibadah ora balik haji malah saya sregep maksiat kuwi berarti ora mabrur lek haji malah kelakuane saya ora koyo wong kaji. Tokmul iman iku rasane iman. Ambaruna sapa Ishaq bin Ibrahim kula ngucap sapa Ishaq. Amba'ana sapa Jarirun an Mansurin an Talqib ni Habibin an Anas bin Malikin. Kula ngucap sapa Anas, kula dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salah suman utawi telung wong. Kuna ana sapa salas fihi ing daleman. Wajada mangko nemu sapa man bihina sebab salas halawatal imani ing manis iman watok mahulan rasane iman ayakuna yen tohono sapa Allah Gusti Allah wa rasuluhu lan rasul Allah iku ahabba luwih disenengi ilahi maring man mimma tinimbang perkara siwahuma kang selehane Allah wa rasuluh wa ayyuhi lan yen seneng sapa man fillahi krana Allah wa ayyub hidolan yentoh nesu sapa man fillahi krana Allah wa an tu koda lan yentoh diurupake apa narun geni azimaton kang gedhe faya kok nuli tumiba sapa man fiha ing dalem nar iku ahabba luweh seneng ilahi maring man min ayyus rikate nimbang yentoh syirik sapa man billahi kelawan Allah sayan ing suwi-wiji. Halawatul imani iku manis iman. Abarna sapa Suwaid bin Nasrin, kula ngucap sapa Suwaid. Hadasana sapa Abduwahi an Syu'bata an Qatadah. Kula ngucap sapa Qatadah sami tu kurung ingsun. Anas bin Malik Anas bin Malik. Yuhaddisu halen ceritane sapa Anas anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala dawuh sapa Nabi salah sunu dawi perkara telu iku man tawi sapa wong iku kuna ana sapa apa salasah fihi iku ing daleman wajada mongko nemu sapa man halawatal imani ing manis iman tolong perkara iki kok ana bakal ngrasake jenenge manis iman sing pertama man utawi sapa wong iku ahabba seneng sapa man almar'a ing seseorang la yuhibbu kang ora seneng sapa man hu ing almar'a illa lillahi kejaba karena apa senenge mergo Gusti Allah ora mergo liyane waman lan wong kana kang ana sapa Allah Gusti Allah wa rasululan rasul Allah iku ahabba luweh disenengi ilahi maring man mimma tinimbang perkara siwahuma kang seliyane rasul wa Allah karo rasul iku wau waman lan wong kana kang ana apa ayuk dafa yen toh diuncalake sapa man finari ing dalem geni
iku ahabba luwih disenengi ilahi maring man min ayat siati nimbang yen toh bali sapa man ilal kufri maring kafir ba'daan koza ing dalem sakwise yen toh njlametake hu ing man sapa Allah Gusti Allah minhu saking kufri. Halawatul islami iku manise Islam. Ahbarona sapa Ali bin Hujrin kala ngucap sapa Ali. Hadasana sapa Ismailu an Humaidin an Anasin anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala dawuh sapa Nabi salasun rawi perkara telu. Iku manutawi sapa wonge iku kunaono salas iku fihi ing dalem man. Wajada mengko nemu sapa man bihina kelawan salas halawatal islami ing manise Islam. Sing pertama man ya wong kana kang ana sapa Allah Gusti Allah wa Rasulullah Rasule Allah iku ahabba luwih disenengi ilahi maring man mimma tinimbang perkara siwa huma kang selane Allah wa Rasuluh wa man lan wong ahabba kang seneng sapa man almar'a ing seseorang la yuhibbu kang ora seneng sapa man hu ing almar'a illa lillahi kejaba krana Allah wa man lan wong yakrahu kang gething sapa man ayat sing yen to bali sapa man ilal kufri maring tumindak kafir kama yakrahu kaya oleh gething sapa man ayul kok ing yen toh di tibaake utawa diuncalake sapa man finaring dalem neraka. Babunakil islami ku bab sifat-sifate wong Islam. Ahwarona sapa Ishaq bin Ibrahim kala ngucap sapa Ishaq hadasana sapa An-Nadr bin Sumailin kala ngucap sapa An-Nadr ambana sapa Kahmas bin Hasan kala ngucap sapa Kahmas hadasana sapa Abdullah bin Buraidata an Yahya bin Ya'mura apa ana Abdullah bin Umar iku kala ngucap sapa Abdullah hadasane sapa Umar bin Al-Khattab kala ngucap sapa Umar benama ing dalem suwiji mangsa nah nunawi kita iku inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam zata yaumin ing dalem suwiji dina ittola'a dumadaan ngetok alaina ing atase kita sapa rajulun wong lanang sadi dubaya disiabi kang banget putihe pakaiane sadi dusawadi sa'ari kang banget ireng rambute layura hale ora tau weruh layu rohare ora tau dideloki, ora tau diweruhi alaihi ing atase rajul. Apa asarus safari labete perjalanan. Ana wong lanang niku teka ning Nabi, wong iki bagus nganggo pakaian sing putih, rambuté apa wireng. Ora tau ana bekas telapak sikile. Layu ro alaihi asarus safar. Wala ya'rifu lan ora kenal. Hu ing rajul minna saking kita sapa ahadun wong suci. Ora ana sing kenal blas kuwi sapa. Hatta jalasa sing go lungguh sapa rajul ila Rasulillah maring Rasul sallallahu alaihi wasallam. Faas nada nuli nyendehake sapa rajul rukbatahi ing dengkul lorone rajul ila rukbatahi maring dengkul lorone Nabi. Wawadu alan nyelehake sapa rajul kafaihi ing epek-epek lorone rajul ala fahidhihi ing atase pupune Nabi. Sumangkala nulit ngucap sapa rajul ngucape ngene ya Muhammad tuhi Muhammad bir ngabarno sirani ing ingsun anil islami saking Islam. Kala dawuh sapa Nabi anta sedaya yen toh nyekseni sira an ing susune kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran maujud illa wa hu kejaba Allah. Wa anna Muhammadan lan sak temene Muhammad iku Rasulullah utusane Allah. Wa tuqima lan jumenengi sira as-sholata ing salat. Wa tu'tiyalan nekani sira az-zakata ing zakat. Wa tasumalan poso sira Ramadan ing bulan Ramadan. Wa tahujjalan haji sapa sira al-baita ing Baitullah. Inistatokta selagine mampu sira ilaihi maring tahujja apane sabilan dalane. Kala ngucap sapa rajul sodakta bener sapa sira fa ajibna nuli gumun sapa kita. Here Umar karo sak kanca-kancane gumun. Tuh, takok dijawab bar dijawab kok yes bener. Lho iki piye maksude?
Fa ajibna nuli gumun sapa kita ilahi maring rajul. Yas'alu hale takon sapa rajul hu ing nabi wa yusaddiqu lan benerake sapa rajul hu ing nabi. Maksude piye? Takok dijawabi banjur dijawab kok dibenerke. Maksude kuwi piye? Sumangkola nuli ngucap sapa rajul, ahbir ngabarno sira ni ing ingsun anil imane saking iman. Kola dawuh sapa nabi antuk minang yen to iman sira billahi kelawan Allah wa malaikati lan malaikate Allah wa kutubilan biro-biro kitabe Allah wa rasulan biro-biro rasul Allah wal yaumil akhir lan dina akhir wal qadari lan qadar utawa kepastian kullihi ya sakabehane qadar khairihi ya baguse qadar wa syarhi lan olone qadar kala ngucap sapa rajul sodak ta bener sapa sira bener-bener kala ngucap sapa rajul fa'ah bir nuli ngabarno sira ni ing ingsun anil ihsani saking ihsan. Saiki aku tak takon ihsan ki apa? Kala dawuh sapa nabi antak budak ing yen toh ngibadah utawa nyembah sira Allah ing Allah. Ka'annaka kaya-kaya sedune sira iku tara weruh sira hu ing Allah. Fa ilam takun nuli lamun ra ono sapa sira iku tara ningali sira hu ing Allah. Fa innahu krana sedune Allah iku yara mirsani sapa wa ka ing sira sing dikarepke ihsan niku apa kowe ibadah kaya-kaya weruh Gusti Allah nek kowe ora weruh kuwi Gusti Allah weruh awakmu kuwi sing dikarepke sing diarani napa ihsan kala ngucap sapa rajul iki makane ditakokke anil Islam anil iman wal ihsan telung perkara iku fa'ahbir nuli ngabarno sira ni ing ingsun anis saati saking dina kiamat. Kala dawuh sapa nabi mal mas'ulu ora ana wong kang ditakoni anha saking saah iku bi a'lama luweh ngerti biha kelawan saah minasaili tinimbang wong sing takon. Sing takon iki ora liya sapa malaikat Jibril. Sing takon karo sing ditakoni kuwi ora ana sing ngerti. Jawabane nabi ngono. Jibril takon Anisa'a dina kiamat iku kapan? Jawab Nabi mal mas'ul anha bi a'lama biha minasail. Sing ditakoni karo sing takon kuwi ora ana sing ngerti. Kala ngucap sapa iku wau Jibril utawa rajul fa ahbir ngabarno sira ni ing ingsun an amaratiha saking pira-pira tanda-tandane kiamat. Ya wis nek ngono aku kandhani tanda-tandane kiamat. Kala dawuh sapa Nabi antalidang yen toh nglahirake utawa mana sapa al amatu budak robbataha ing bendorone amat nalikane ana budak wis nglahirke anake ndorone wa antara lan merusira al khufata ing mlaku ngodhok al urata kang uda mlaku ngodhok iku ora nggawa apa sandal al alata kang mlarat ri'a asyai hale angon wedhus yata tawaluna hale dur-duran apa urah fil bunyani ing dalem bangunane dur-duran megah-megahan. Kala ngucap sapa Umar falabistu nuli manggon ingsun salasan ing dalem 3 dina sumangkala nuli ngucap limaring ingsun sapa Rasulullah Rasul sallallahu alaihi wasallam ya Umaru he Umar hal tadri ana to ngerti sira man iku sapa asailu ta wong kang takon. Terus Umar ditakoni Nabi, Umar kowe ngerti ora sing takon kuwi sapa? Kul ngucap ingsun, iki jawabane sing bijaksana yo ngene iki. Allahu wa rasuluhu a'lam. Allahu tawi Gusti Allah wa rasuluhu lan rasule Allah iku a'lamu luweh ngerti. Kala dawuh sapa Nabi fa innahu krono setuhune asail iku Jibril. Kowe ngerti ra sing takon iku mau sapa Jibril. Ata teko sapa Jibril kum ing sira kabeh liyu alima krono yen toh mulangi sapa Jibril kum ing sira kabeh. Jibril teko kuwi meh mulangi awak-awakmu. Amrodinikum ing urusane agama kabeh. Amrodinikum ing urusane agamamu kabeh. Sifatul imani ku sifate iman wal islamilan Islam. Abarana sapa Muhammad bin Qudamah an Jaririn an Abi Farwata an Abi Zur'ata
An Abi Hurairah wa Abi Dzarin kala ngucap sapa Abi Hurairah kapro Abi Dzar kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yajlisu pinarak sapa Nabi baina dhahranai ashabihi ing dalem ngarep lorone pira-pira sahabat Hayaji unuli teka sapa al-gharibu wong kang aneh gharib iku wong aneh wong unik ngono kuwi gharib iki wong aneh. Fala yadri ora ngerti sapa kita. Fala yadri nuli ora ngerti. Fala yadri nuli ora ngerti sapa gharib iku wae. Fala yadri nuli ora ngerti sapa gharib. Ayuhum utawi endine ashabihi sing rupane kan mau Nabi baina dhahranai ashabihi. Iku huwa utawi Nabi hatayas ala singgo takon sapa hatayas ala singgo wis takon sapa gharib. Patolapna nulin goleki sapa kita ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Annaj ala ing yen to ndadekake kita lahu maring Rasul majlisan ing majlis. Ya'rifu kang iso ngerti utawa ngenali hu ing Rasul sapa al-gharibu wong kang aneh utawa wong unik kuwi. Idza atang dalem nalikane nekani sapa gharib hu ing Nabi Fabanaina nuling bangun kita lahu maring Nabi dukanan ing unda-undaan mintinin saking endut utawa lemah karena kang ana sapa Nabi ku yajlisu pinarak sapa Nabi alaihi ing alase dukan wa inalan sedune kita iku lajulusun yekti lungguh wa Rasulullah utawi Rasulullah iku fi majlisi ing dalem nggon lungguhe Rasul. Idz aqbala dumadaan madhep sapa rajulun wong lanang. Asana kang luweh ahsanun nasi. Sapa rajulun wong lanang. Ahsanun nasi kang luweh baguse menungso. Apane wajahe baguse pala. Wa adyabalan luweh wangi. Wa adyabun nasi lan luweh wangine menungso. Apane rihan ambune. Ya bagus ya wangi. Ka'annasi babahu. Kaya setuhune pakaiane rajul iku lam yamas sauran demek ha ing siap apa danasun reget pakaian iki resik ora ana kotore blas hatta salama sehingga uluk salam sapa rajul fitorofil bisati ing dalem pinggire lemek. Faqala nuli ngucap sapa rajul assalamu alayka ya Muhammadu. Assalamu tawi damai sejahtera iku alaika tetep ing atase sira ya Muhammadu hi Muhammad. Faradda nuli jawab sapa Nabi alaihi ing atase rajul assalama ing salame. Assalamu tawi damai sejahtera. Kala ngucap sapa rajul adnu nyedhak sapa sira ya Muhammadu hi Muhammad. Kala dawuh sapa Nabi udnu nyedhak sira famazalan lebar-lebar sapa rajul iku yaqulu ngucap sapa rajul adnu nyedak sapa sira miraron kelawan bolak-balik wa yaqulu lan dawuh sapa Nabi lahu maring rajul udnu nyedak sira hatta wadu sehingga nyelehake sapa rajul ya dahu ing tangane rajul ala rukbatai Rasulillahi ing atase dengkul lorone Rasul. Kala ngucap sapa rajul ya Muhammad he Muhammad ahbir ngabarno sira ni ing ingsun ma iku apa al-islamu tawi Islam. Kala dawuh sapa Nabi al-islamu tawi Islam iku antak budaya entoh nyembah sira Allah ing Allah wala tusyrika lan ora nyekutoni sira bihi kelawan Allah sayan ing suwi-wiji. Watuki malan jumeneng lan yen toh jumenengi sapa sira as-sholata ing salat watuk ti lan yen toh bayar sapa sira zakata ing zakat watakhu jalan yen toh haji sapa sira al-baita ing Baitullah watasuma lan poso sira lan yen toh poso sira Ramadan ing Ramadan. Kala ngucap sapa rajul idza fa'altu ing dalem nalikane gawe ingsun dalika ing mengkono lah antasyada antasuma antakuma faqat aslam tu mongko teman-teman mlebu Islam ingsun. Kala dawuh sapa Nabi na'am ya. Kala ngucap sapa rajul sedekah bener sapa sira falamma sami'na nuling lan sangsane krungu kita kaula rajul ing pangucape wong lanang sedekah ya lafal sedekah an karena mongko dadi ingkar sapa kita hu ing rajul ndadekke ingkar. Iki maksude piye? Takon dijawab kok malah bener ki kaya apa ngetes. Kala ngucap sapa
rajul ya Muhammad duhe Muhammad ahbir ngabarno sira ni ing ingsun mai apa al iman utawi iman kala dawuh sapa nabi al iman utawi iman biku billahi al iman utawi iman iku billahi kelawan Allah wa malaikatihi wal kitabi wal nabiyina wa tu'minulan iman sira bil qadari kelawan kepastian. Kala ngucap sapa rajul fa idza fa'altu nuling dalem nalikane gawe ingsun dalika ing mengkono lah al imanu billah wa malaikatihi Fakot aman tu mongko teman-teman iman ingsun. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naam yo nak kowe wis ngono kowe wis iman. Kala ngucap sapa rajul sodakta bener sira. Kala ngucap sapa rajul ya Muhammad duhe Muhammad. Abir ngabarno sira ning ingsun mak iku apa al ihsanu utawi ihsan. Kala dawuh sapa nabi antak budaya yen toh nyembah sira wahai Allah kana kaya sedune sira iku tarawuh sira ing Allah. Fa ilam takun lilamun ora ono sapa sira iku tarawuh sira ing Allah fa inna krana sedune Allah iku ya rawuh sapa Allah kaing sira. Kala ngucap sapa rajul sodakta bener sira. Kala ngucap sapa rajul ya Muhammad duhe Muhammad ahbir ngabarno sira ning ingsun mata iku ing dalem kapan as-saatu utawi kiamat. Kala ngucap sapa rawi niki wau sing rawi ke hadis niki wau fanakasanuli dingkluk sapa kita falam yujib nuli ora jawab sapa nabi hu ing rajul sayan ing suwi-wiji suma'a ada nuli baleni sapa rajul falam yujib nuli ora jawab sapa nabi hu ing rajul sayan ing suwi-wiji ditakoni dina kiamat mboten jawabi nabi. Suma dan nuli baleni sapa rajul falam yujib nuli ora jawab sapa nabi hu ing rajul sayan ing suwi-wiji. Wa rafa'alan ngangkat sapa nabi roksahu ing mustagane nabi. Maka nabi ndingkluk. Agolan nuli dawuh sapa nabi mal mas'ulu ora utawi wong kang ditakoni anha saking saah iku bi aklama luweh ngerti minasaili tinimbang wong sing takon. Wong sing ditakoni kuwi ora luwih ngerti timbang wong sing takon. Walakin tetapi nilah iku kedue saah alamatun utawi pira-pira tanda tu'rafu kang dingerteni biha kelawan alamat. Idza ra'aita ing dalem nalikane weruh sapa sira ar-ri'a ing pira-pira bocah angon al-buhama ngoten nggih. Al-buhama kang wireng tungteng. Wireng tunteng wis saking wirenge. Ya tawaluna kang dhuwur-dhuwuran sapa ri'a fil bunyaning dalem bangunane. Para etalan waro sira al khufata ing wong kang ngodhok mlaku ora nggo sandal. Al urata kang udo sepakane mbuh ora jelas. Jarene nak pakaian semakin tinggi semakin trendy. Ya ngono kewan wis trendy kan dhisik ora tau nggo pakaian. Mulukal ardi ing wong kang nguasani bumi. Waro aitalan weruh sira almar'ata ing wong wedok tali dukang lahirake sapa mar'ah robaha ing anake bendorone mar'ah. Khamsun iku 5 layak lamu kang ora iso dingerteni sapa sira layak lamu kang ora iso ngerti sapa sira ha ing khamsun illa wa kejaba Allah ana meneh 5 sing iso ngerti mung Gusti Allah. Inna wa sunna Allah iku indahu ing dalam sandinge Allah apa ilmu saati ilmune kiamat ila qaulihi temengko dawuh Allah innallaha alimun khabir. Inna wa sunna Allah iku alimud dat kang maha ngudane ni khabirun tur waspada. Sumangka lan nuli dawuh sapa nabi la waladi ora demi zat ba'sa kang utus sapa alladzi Muhammadan ing Muhammad bil haqi kelawan perkara kang hak hudan hale dadi pitutuh wa basyiron lan dadi wong kang aweh bebungah. Makun durana ingsun iku bi alama luweh ngerti bihi tinimbang bihi kelawan rajul min rajulin tinimbang wong lanang minkum saking sira kabeh. Wa innahu lan sedune rajul iku la Jibrilu yakti Jibril nazala medun ndo temurun sapa Jibril fi surati dihyatal kalbi ing dalem bentuk rupane Pak Dihyah. Jadi malaikat iku iso mendo nyerupani sapa iki Dihyah. Jadi malaikat Jibril iku mendo bentuk rupane sapa Dihyah. Malaikat iku iso mendo takwilu qaulihi wa huwa alam bis shawab wal khata. Assalamualaikum